Minggu ini siapa, Mbak? Enak iku. Aku seneng lho enak lho. Wah. Alhamdulillah niki bar ngamel anu sanjinge. Sabane gare gak alhamdulillah yo mbah putune yo sak niki jenenge. Ndak karo bapake ari ya. Dikudang mare. Nggih. Ah walah ari re anu. Wis balek wis nenen cerewel nggih walah iki. Ayo. Ayo. Shoot.
Hadap sini tele. Tele, tele. Tele. Ngetnya apa tuh lagi? Halo. Adik. Ini kakinya, Dek. Tuh kaki, betul kaki. Kaki, kawas kaki nun ya ampun, Jo. Kawas kaki nun ya, Pak. Aku mangko sekolahan ya, Pak. Sekolah tampunan. Aku mangko sekolah ya, Pak. Sekolah tole ya ampun. Ini sih anu kegiatan. Pempesan ngono mau, Ca. Ya ampun, Ca. Gak wetenge kuwedi deh, astagfirullah. Susune warung ki mampu. Kuwedi susune. Kuwedi wetenge, Ca. Adek. Dek. Madu perene ta, Dek? Dek, Dek, tidur Mbak Angun, Dek. Adek. Tidur Mbak Angun, Dek. Lagi, pecahan aku lebak. Halo. Adek Apin. Halo. Ar bubuk ya, Pak aku. Ya, ala bubuk lo. Ya, Apin. Tak ning kamarku kok ono bubuk. Mas. Ayo ning kamarku. Ya bubuk udah kok amat ning ngono. Adek. Tuing, adik. Apa nggak tau? Mbak, tak dulu api sudah tergoar benar-benar. Kursi. Api nggak dulu tergoar aku. Kursi.